betul. Makanya lisan biasakan ngucap alhamdulillah. Lisan biasakan ngucap hamdalah niku dalam situasi apapun, dalam kondisi apapun. Ngaji dalu alhamdulillah. Ternyata gak kerupuk tok kena udan melempem. Mungkin kena udan yang melempem. Pripun jenengan tasik kuwan temu mboten? Ngaji dalu alhamdulillah. Ngaji sampai jam 3. Oleh ilmu alhamdulillah, sirai ngeluh. Jangan ngaji sampai jam 3. Bagaimanapun kondisinya tetap ucapkan alhamdulillah. Bahkan nek wonten hamba kepengin nikmatnya ditambah, jenengan kok kepengen rezekine tambah kata rezeki saiki niku kudu langsung diucapkan alhamdulillah. Jadi duit niki wis kudu kerasa duit pas nang tangan alhamdulillah langsung diwacane. Ben nopo? Ben rezekine tambah. Lho nopo nggih? Nggih la in syakartum la azidannakum. Ono wong pinter syukur, titik ae dia iso syukur. Maka nikmat akan ditambah. Jadi ngucap hamdalah niku ucapan terima kasih. Bentuk matur nuwun kula jenengan nanggone Gusti Allah. Sami kados jenengan maringi tanggane ager-ager. Semerap ager-ager nggih. Ager-ager itu sebagian orang muni bondir. Ana sing muni jeli. Ana sing muni puding. Ana sing muni pokoknya jeli. Jenengan maringi tanggane ager-ager. Terus manten-manten jenengan ngomong, "Bu niki kula paringi ager-ager." Jawaban tetanggane, "Oh nggih nggih nggih, matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun." Jenengan sing maringi, seneng napa mboten? Seneng rete. Jenengan maringi tanggane ager-ager. "Bu niki kula paringi ager-ager." "Oh, iya." Ager-ager kok. Jenengan senengan ngekei orang kedua napa orang pertama? Pertama. Nopo? Soalnya dia tahu terima, ngerti carane matur nuwun niku lho semerap. Sami kados kula jenengan diparingi nikmat kok ngucap alhamdulillah. Berarti kula jenengan iki semerap tahu caranya terima kasih. Maka akan Allah tambah nikmatnya. Wala in kafartum inna adabi lasyadid. Ono wong kok kufur. Kufur niku lawan katanya syukur. Ono wong kok kufur, maka Allah bukan malah mengirimkan nikmat, tapi mengirimkan adab. Kayak sakniki, kan kata wong niku kufur. Penggaweane sambat, penggaweane ngersulo. Nak basa Trenggalek ngersulo napa? Sami ngersulo. Penggaweane sambat, penggaweane ngersulo. Innal insana khuliqa halu'an. Menungso niki pancen penggaweane sambat, diparingi panas sambat, adem sambat, sumuk sambat, udan sambat, duwe sambat, utange akeh sambat. Tiyang mriki wonten sing kados ngoten. Tak kula semerap kok tiyang saiki nggih kudu coklat. Pokoknya nek orang nggih kodong coklat ya kodong biru. Pokoknya nek orang kodong biru ya kodong hijau. Pokoknya nek orang kodong hijau ya kodong ora. Ora. Pokoknya nek wong nggih kodong ireng iku wonge baik hati dan tidak sombong. Kalau cara kodong ireng selamat kodong ireng. Akeh wong tulisane ora iso ngucap alhamdulillah, penggaweane sambat terus. Lah ngoten niku Gusti Allah tidak akan menambah nikmatnya, malah mengirimkan adab. Maka biasakan lisan mengucapkan alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad SAW dengan ucapan Allahumma
Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu, nak tiang Surabaya nak ditimbali jawabin dalem. Ya, Ibu. Jenengan lho Bu, koyo wajahnya koyo wong kakek nutang. Ora semangat belas. Ibu. Ibu. Ya, ibu. Ada orang melu. Ayo, Ibu. Sampun kenal kali kula napa dereng? Sampun. Sampun, alhamdulillah. Kenal nang pundi? Biasanya ningali kula tenggene HP. Sing dereng tepanaken dalam asma Umi. Jadi nak kata tiyang niku salah paham mengira nama kula Laila. Ya leres nama kula Laila. Gara-gara mergo nyekel mic makanya diceluk Umi. Anes, jadi nama asli kula niku Umi. Biasanya kula ditimbali kali rencang kula Mbak Umi, Dek Umi, Kak Umi. Nak mriki basa Mbak napa? Mbak. Mbak sami Mbak Umi. Jebu yu. Masuk yu Umi. Wis ora apa-apa, yu Umi ya ora apa-apa. Dalem saking Surabaya. Nak jenengan sampun nate ngaos kali kula atau pernah melihat kula di HP, pasti tahu ada sholawat yang tidak mungkin kula tinggal. Entah itu di depan, di tengah, atau di akhir, sholawat ini pasti kula baca. Sholawat ini titipan saking gurune kula, ben kula saged istiqomah saben wayah ngaos, kula mau sholawat niki. Tapi khusus sholawat niki, mungkin kula mboten diiringi napa-napa riyen, mboten di backing vokal riyen. Nanti untuk lagu-lagu selanjutnya, kula berharap grup sholawat saged ngiringi kula di lagu-lagu berikutnya. Niki grup sholawatnya asmane grup napa? Apa itu namanya ya? Metal. M-E-T-A-L. Metal. Mak, orangnya cetak kok ini temenanan nih jenenge metal. Ya ora apa-apa. Kan sekarang ini sudah lare-lare sudah kreatif. Niki mas-mas nopo bapak-bapak. Mas Wih, Kang Mas Ton Widodo. Mas apa? Mas. Brengosen. Maka kali grup mental sholawat, insya Allah kula diiringi di sholawat-sholawat selanjutnya. Maka khusus sholawat ini kula mboten diiringi napa-napa riyen, mboten di backing rumiyin. Khusus sholawat ini fokus tenggene suarane jenengan sedaya. Jenengan sing khusyuk, sing khidmat nggih. Mangke sing khusyuk, sing khidmat mugi-mugi sedaya kepinginan kula jenengan diijabah kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Salatullah salamullah ala Salatullah salamun
barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Amin. Sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajah tiyang mriki wajah wong sugih kabeh. Sugih iman, sugih ati, sugih donya, sugih sak sembarang kalire. Amin Allahumma amin. Dalu menika kula jenengan kempal teng kene mriki kepengin golek kaapian, jenengan kepengin golek kaapian, kula niki kepengin golek kaapian, dikemas dengan acara judule peringatan Isra. Nah, jenengan sampun sering mendengar cerita Isra Mi'raj. Kula singkat mawon. Dados Rasulullah itu pernah ditinggalkan oleh dua orang kesayangannya. Le rungokno, sampeyan mengko tak takoni ora iso jawab, ora sida tak sakoni. Rasulullah itu pernah ditinggalkan oleh dua orang kesayangannya. Sinten menika? Yang pertama pamanipun Kanjeng Nabi, sing asmane Abu Thalib. Abu Thalib niku paman Nabi yang selalu menjadi garda terdepan, sing bagian belani Kanjeng Nabi. Misalnya wonten sing badhe berbuat jahat kali Kanjeng Nabi, Abu Thalib maju paling ngajeng. Bahkan Abu Thalib niku nate ngendikan, barang siapa yang berani nganu Muhammad, nganu niku nganu. Nak biasanya wong Jawa muni sapa nganu anakku, ini lho biasane. Lah niku. Barang siapa yang berani menganu barang siapa yang berani mengonok mengejekkan, barang siapa yang berani berbuat jahat kepada Muhammad, maka dia akan berhadapan denganku. Barang siapa yang berani mendekat kepada Muhammad dan dia memerangi Muhammad, maka dia akan berhadapan denganku. Nah, bosone jenengan biasane langkai dulu mahiyatku. Niku Abu Thalib. Ke Abu Thalib niku pimpinan salah satu kaum yang sangat disegani. Nggih menika kaum Quraisy. Sopo sing wani ambek Abu Thalib? Mboten wonten. Wong kafir, sungkan kabeh, wedi kabeh. Jadi nggak ada yang berbuat jahat kepada Rasulullah ketika ada Abu Thalib. Yang kedua, Rasulullah ditinggalkan oleh Sayyidah Khadijah, istri kesayangannya. Istri kesayangannya Kanjeng Nabi Sayyidah Khadijah. Kayak Sayyidah Khadijah ini orang yang rela berkorban tenaga, pikiran, harta, cinta, biaya, semuanya keluar untuk membantu dakwahnya Rasulullah. Kayak Sayyidah Khadijah itu sogere luar biasa. Nah, basa Surabaya semua oke. Nah, basa mriki napa? Sugih nek teka-tekatan mriki. Sugih. Sugih tok. Sugih nek teka-tekatan. Sugih banget napa? Hah? Sugih napa? Sugih nek teka-tekatan. Hah?
soge banget. Banget. Nak Surabaya niku ana wene. Nek soge banget niku soge. Nak gede banget niku Ini tak dekat-dekatan. nek cilik banget niku Ini tak dekat-dekatan. nek ayu banget niku Ayo dekat-dekatan. nek elek banget niku Dekat-dekatan. ana wene. Nek mriki soge banget niku soge banget. Dekat-dekatan. Nek ayu banget ayu banget. Nah Surabaya tengerane ana wene. Dekat-dekatan. Jadi Sayyidah Khadijah ini kayaannya luar biasa, soge banget, soge pol. Kekayaannya itu ditulis kisaran 600.000 awak. 600.000 awak niku nek dikurskan rupiah koyok 200 triliun. 200 triliun. Nek digawe tuku es teh. Wong sak desa Gumul Wetan. Gulung Wetan. Gulung Wetan. Wong sak desa Mulung Wetan iso-iso kebanjiran. Astaga. 200 triliun. Wakeh. Nek basa Trenggalek, wakeh banget. Dekat-dekatan. Mau jarene ngono. Nek jare wong Surabaya, wah. Ritek dekat-dekatan. Dan semua hartanya Sayyidah Khadijah itu habis. Untuk apa? Entek. Gawe nopo? Gawe ngewangi dakwane Kanjeng Nabi. Entek blus. Setelah itu Rasulullah ditinggal meninggal oleh istrinya Sayyidah Khadijah. Rasulullah sedihnya luar biasa. Yang dimana saat itu langsung Allah mengutus malaikat Jibril untuk menghibur Kanjeng Nabi untuk melakukan perjalanan Isra. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Masjidil Haram niku teng Mekah. Masjidil Aqsa niku teng gene. Masjidil Aqsa niku ngolong wetan belok kanan. Hah? Pantai Kebo. Sekedar Pantai Kebo ini maksudnya apa? Pantai itu mriko kebune niki. Pantai ana kebone. Pantai itu mriko kebune niki. Iya bener. Kebone saiki lungguh melu pengajian to. Ya niki lho kebune. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa niku tegene Baitul Maqdis Palestina. Itu melakukan perjalanan Isra. Setelah itu Rasulullah melakukan perjalanan Mi'raj. Dari langit pertama sampai langit ketujuh, Sidratul Muntaha. Yang dimana pertama kali Rasulullah mendapatkan perintah sholat. Jenengan pasti sampun semerap. Dulu perintah sholat itu bukan 5 waktu. Berapa waktu? Dulu perintah sholat itu 50 waktu. Bayangkan, jenengan sembayang sedino sewengi ping 50. 5 waktu ae kadang ninggal. Subuh kesiangan, duhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya pengalaman. Ngono kadang sembayang digandeng-gandeng. Usolli fardhu subhi wa dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i. Allahu Akbar. Iku langsung dicatat malaikat wong gendeng. Berarti ninggal sholat itu termasuk dosa cilik nopo dosa gede? Ketika anak pertama kali menginjak balik, yang ditekankan pertama kali sholat. Ayo nak sholat. Nek anaknya orang belum sholat, orang tua wajib memukul. Tapi mukulnya dengan kasih sayang. Orang mau semata-mata niat untuk menyiksa, tapi memukulnya dengan kasih sayang. Ayo le sholat le. Ayo nduk sholat. Mriki le kali nduk nggih. Soalnya kadang ono daerah niku nek lanang niku nang, terus nek wedok niku no. Hah? Nah Surabaya nduk, mriki napa?
Kena gendut dena. Astagfirullahaladzim. Jemaah apa ya? Ada cilik-cilik pinter nyanyi. Ayo Dok, ayo Bu, ayo Le, ayo Dok. Ayo salat. Ben awak dhewe iso kumpul bareng-bareng ning gone surga. Didudukno. Ini bentuk kasih sayang. Bentuk sayange wong tuwa ning gone anak. Mugi-mugi kula jenengan dadi wong ahli swarga kabeh. Kok kadang-kadang ngono sing ibadahe bolong-bolong kula jenengan insyaallah dadi wong bejo kabeh. Amal ibadah ora pati apik dadakno bejo ternyata bejone mlebu warga. Amin Allahumma amin. Tapi ngapunten Bu, ngomong bejo. Dadi Kanjeng Nabi niku nate ngendikan ngeten. Arba'um min sa'adatil mar'i. Ana wong iso diarani bejo nek dekne duwe petang hal iki. Duwe papat hal iki berarti iso diarani bejo. Ayo dijawab bejo. Nek duwe papat hal iki berarti wong iso diarani. Kok ana wong duwe papat iki berarti wong iku wong bejo. Masih aja jenenge duduk bejo. Kadang kan jeneng ora sesuai ambek kenyataane. Ana wong jenenge bejo tapi ora bejo. Ana wong jenenge sabar tapi muring-muring ngamuk. Ana wong jenenge selamat tapi saben metu omah tobruk becak. Ana wong jenenge syukur tapi penggaweane sambat, penggaweane ngresula. Ana wong jenenge urip tapi mati. Sampai Wak Mudin itu tenggene masjid bingung. Bapak Ibu, monggo kita doakan Bapak urip yang sudah mati. Kadang kan jeneng ora sesuai ambek kenyataane. Lah niki iso diarani wong bejo nek tiyang niki enggak ada petang hal niki. Arba'um min sa'adatil mar'i. Napa niku? Sing pertama, antakuna zaujatuhu sholihatan. Ana wong iso diarani bejo nek dhewe duwe bojo sholihah. Apalagi mana? Sholihah. Soalnya napa? Pas Kanjeng Nabi melakukan perjalanan Isra Mi'raj. Pas Mi'raj, Kanjeng Nabi niku nggih lewat surga kaliyan neraka. Pas lewat neraka, kok dadak Kanjeng Nabi niku semerap, ketinggal. Ana wong wedok wajahe ayu, tapi tangannya ditaleni ning gone tiang. Tiang niki mau mengeluarkan api. Mantun-mantun lidahnya, napa nek basa Jawane lidah napa? Ilate wong wedok niki mau ditarik, sret, ditujup gawe paku sing ana apine, jep. Balik maneh ilate waras, ditujup maneh, jep. Balik maneh, ditujup maneh. Ayo, balik maneh ditujup maneh. Sing ngene jelek tak dungakno duwite tambah akeh. Dorong. Ilate balik maneh ditujup maneh. Sampai Kanjeng Nabi tanggil tenggene malaikat Jibril. Ayo ora tak sangoni. Tak pilih kan mau kok wis tak delok ini bisa nyandar. Kanjeng Nabi sampai tanggul tenggene malaikat Jibril. Jibril! Sapa iku Jibril? Sinten niku Jibril wong wedok sing ditangani tangane niku Jibril? Malaikat Jibril jawab, niku umate panjenengan Kanjeng Nabi. Loh, umatku sing ndi? Niku umat panjenengan, niku wong wedok umat panjenengan. Lah iya wong wedok sing endi? Niku wong wedok sing biasane senengane ngomeli bojone Kanjeng Nabi. Teng mriki wonten apa mboten ibu-ibu sing biasane ngomeli bojone? Kakak. Tiyane nggih ndugi to mriki? Kodonge werna?
Sinten niku Jibril niku mate panjenengan sing senengane ngomel tapi ngeten kula paham kok. Wong wedok niku ora kira ngomel nek ora ono penyebab. Marek piye lek karo aku. Oh seneng langsung wah. Nggih. Wong wedok niku ora kira ngomel nek ora ono penyebabe. Ana wong lanang kok memberi nafkah yang cukup, langkah lahir, batin, menyayangi, mengayomi. Wong wedok ora kira ngomel. Ana wong lanang kok turu. Isu turu, awan, sore, dalu, engko tani-tani sing dicekel. Mriki wonten. Ono semerap kok wonge kopi yang ireng pokoke. Pokoknya nek kopi ae ora ireng ya putih. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Karena apa? Perempuan itu menentukan bagaimana nanti keluarga ke depannya. Loh, tapi kan imam tiang jaler, bener. Imam niku tiang jaler. Sing bagian mimpin niku wong lanang. Makanya ana wong wedok kok sampai sering ngomel tapi sampai orang ngeregani marwah seorang laki-laki. Niku kan mboten angsal. Soalnya bagaimanapun juga wong lanang niku sing mimpin. Cara ngandani ku tetep kudu ana nadae. Tapi ngapunten nyuwun sewu. Apik eleke keluarga biasanya ditingali wong wedoke. Soale wong lanang niku gampang terpengaruh karo wong wedok. Niku leres. Bahkan Kanjeng Nabi mawon mau ngakui. Kanjeng Nabi sanjang nopo? Bedane aku karo Nabi Adam. Oh, tibake ana wong ning gone teras ngarep omah iki. Iki kok dhewe kabeh ngono wajane. Jenengan kepiring suarane kula napa mboten? Hah? Kepiring nggih? Enak apa suarane? Dadi toto apa mau ngomongnya? Enak sone. Ngomong embuh ngono. Dadi bedane aku karo Nabi Adam, Kanjeng Nabi sanjang. Bedane aku karo Nabi Adam niku bojone. Napa kok aku sukses? Napa kok bisa aku sukses membawa Islam? Aku sukses dakwah Islamku mergo bojoku mendukungku. Sayyidah Khadijah niku kan mendukung Kanjeng Nabi penuh. Hartane sampai entek gawe dakwah Islam. Tapi Nabi Adam gagal menjadi ahli surga gara-gara ibunya Siti Hawa njaluk mangan buah khuldi. Wong ibunya Siti Hawa ngomong tenggene Nabi Adam, Mas Adam, aku kepengen mangan buah khuldi. Jarene Nabi Adam, loh ojo dek, ora oleh, gak oleh karo Gusti Allah. Jangan sampai mendekat ke syajaratul khuldi. Jarene ibunya Siti Hawa, loh kak, pokoknya aku kepengen mas. Iku loh, jarene Mas Iblis. Jarane Mas Iblis, nek awak dhewe mangan buah khuldi, iku awak dhewe iso abadi nang ngone surga. Wong jenenge ae syajaratul khuldi, buah keabadian. Mosok awak dhewe gak oleh mangan buah khuldi. Nabi Adam gagal gara-gara wong wedok. Makanya kelemahannya wong lanang iku siji, napa? Wong wedok. Ana wong lanang kok keputusane menit keputusan A. Wis yo Dik, iki meneh kaya ngene iki. A. Ya apa sampeyan kok ini? Ya wis B. Lho niku saestu karena wanita itu mempengaruhi. Saking bahayane wong wedok, zaman biyen ana acara suami-suami takut istri. Ini ku saking bahayane wong wedok. Sampai ono wong lanang itu lho dagangane gak payu, gak wani mulih, wedi diseneni karo sing wedok. Lho kula saged ngomong ngeten, iki jenengan muni omong tahu. Kula nate mendengarkan langsung dari narasumbernya. Jadi biyen niku nek kula pengajian tengene Surabaya, kula biasanya mampir tengene Sunan Ampel badhe pengajian kalih ayahe kula. Mantun ngoten ayah kula dadak ketemu kalih tukang becak. Ning gone becak ini iki dadak ana rombonge, ana jajan-jajan ngoten niku dodolan. Semerap nggih rombong. Ana sing arane ronjot. Nak mriki napa? Rombong. Dadi rombonge niku ana jajan-jajan ngoten niku.
Terus dijak ayah kula meriku, disopo kan ayah kula. Assalamualaikum. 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 Kum. Jenengan sampeyan ngantuk napa dereng? Nek dereng, jenengan nak kepiring salam dijawab nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayah kula tanggal tenggene tiyang dodolan niki. Lho Pak, niki wis dalu kok jenengan dereng mantuk lan opo? Boten. Niki dagangan kula gak payu. Lah lapo dagangan gak payu kok gak wani mulih? Nang mau mak lampir. Iki nek dagangan kula gak payu kula mulih. Kula iso-iso diseneni tek kamek gak ono golek. Wong bojo kula niku bahaya luar biasa. Oleh ngomel niku sampai kula digoblok-goblokno. Lho, mosok Pak? Nggih. Bojo kula nek ngomong kalian kula niku goblok-goblok niku kula. Dek, sepurane Dek, daganganku gak payu Dek. Ya apa sih blok, goblok. Dagangan ketisuk sampai dalu kok gak payu kula ya apa sih blok, goblok. Sing lanang digoblok-goblok nang meneng ambek tolak oleh. Akhirnya sing lanang jawab, "Yo Dek, tak akoni. Ancene aku iki ngono goblok. Umpama aku pinter, gak kira aku rabi karo awakmu. Ya aku rabi karo awakmu ya mergo saking gobloke aku. Kok film rabi karo raimu blok, goblok." Akhirnya goblok-goblokan gak karu-karuan. Naudzubillahi min dzalik. Makanya pentingnya duwe bojo sholihah. Yang kedua, ana wong iso diarani bejo. Sinten menika? Sing kedua, ayyakuna auladuhu abroron. Nek wong iki duwe anak sing apik. Anak apik niku nyenengno wong tuane. Betul? Mugi-mugi sing hadir mriki putra-putrine apik kabeh. Ya sing muni amin lho ya mek sebagian. Liyane meneng tok. Mugi-mugi anak-anak iso-iso. Anake apik kabeh. Mugi-mugi putra-putri kula jenengan dadi anak sing apik kabeh. Makanya nek wong tuwa, anake elek niku susah. Ora mung susah tenggene donya tok. Dia susah tenggene akhirat. Bahkan dia di akhirat niku protes kali Gusti Allah. Dan ini sudah ada di dalam Al-Qur'an. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Sing muni Allah mek titik, sing kono ngowo meneng tok. Sing muni Allah tak dongakno rezekine kathah. Sing mau ora muni Allah tak dongakno nek ngising sikile nekuk. Kalau Allah bacaan Al-Quran dijawab. Tanda orang yang beriman ketika mendengarkan ayat suci Al-Quran, hatinya bergetar. Wajilat qulubuhum, dibimbing dengan lisan kita dengan mengucapkan Allah. Kalau badani sepeda balik, maka sedoyo jawab ya. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Jenengan ternyata takdire benjing mlebu swarga. Amin. Ternyata anak gak terima. Wa qalu rabbana do Gusti, kok bisa orang tua saya masuk surga sedangkan saya masuk neraka? Wa qalu rabbana do Gusti, kok bisa orang tua saya masuk surga sedangkan saya masuk neraka? Padahal saya masuk neraka karena kedua orang tua saya tidak mendidik saya. Orang tua saya tidak pernah mengajak saya ke masjid. Orang tua saya tidak pernah mengajak saya ke musholla. Bahkan saya anaknya orang Islam, disekolahkan di sekolah yang non-muslim. Fa'adalluna sabila, sungguh menyesatkan kedua orang tua saya. Rabbana atihim di'faini minal adab, berikan siksa yang lebih pedih, 2 kali lipat lebih pedih daripada siksa yang kau berikan kepada saya. Ahmed tidak dekat-dekatan.
Kenapa aku? Oke, aku kan deh. Soalnya wajah jenengan iku mangko yo ngene kabeh. Sebelah buri kono ono sing koyo ngene. Jenengan nek sampean pegel sanjan nggih. Kira-kira biasanya jenengan pengajian ngantos jam pinten? Masyaallah. Jam pinten Bu? Jam pinten? Penceramah mereka nek ceramah nggih suwe ngoten niku nggih. Sampai berjam-jam ngoten niku. 5 jam Bu. Orang domble lambene. Iso muni boten. Sallu ala Nabi Muhammad. Makanya anak elek niku nyusahno wong tuane ora mung tenggene donya tok, tapi nggih tenggene akhirat. Tenggene akhirat dhek nyusahno wong tuane. Nang donya yo nyusahno wong tuane, tapi nek anak apik nang gone akhirat dekne iso nolong wong tuane, aja nang gone akhirat. Anak nek apik nang gone donya niku lho nyenengno wong tuane. Jenengan tenggene griya kepireng anak yadan. Hayya 'alas shalah. Jare ibuke, "Ya Allah, Pak, anakku, Pak." Bapake rokokan ambek cedhal. Iku ngono anakku. Jare ibuke, "Loh, anakku, iku aku sing meteng, aku sing ngelairno, aku sing nyusoni iku anakku." Jare bapake, "Nek kono aku ya gak dadi." Royokan. Mergo napa? Anake apik, anake elek. Ya Allah, susah jenengan. Jenengan sedo dorong angsal sajam. Jenengan sedo jam 7, jam 9, nek anak-anake elek padha tukaran rebutan warisan. Nggih napa mboten? Wis sakniki lho kathah anak bacok-bacokan ra karo-karuan gara-gara tanah warisan beda sak meter. Oh sampai ono lirik, lamun wong tuwa keliru mim. Ayo sedaya, lamun wong tuwa keliru mim. Pine alamat bakal getun. Kondur ing ngersa pangeran, anak putune rame-rame rebutan warisan. Anak putune rame-rame rebutan. Mangke nak kula selawatan jenengan tumut selawatan nggih. Pokoke sing melu selawatan rezekine tambah kathah. Iso ziarah Mekah Madinah. Sing meneng tok ya pokoke urip ngono ae. Mados najae sampe ketemu. Lamun wong tuwa padang bulan padange pemarina. Kira ono sing tepuk tangan iki. Boleh dimana sih? Padang bulan padange kaya rina. Sing ora tepuk tangan sandal ilang. Rembulan sing awe-awe ilingake ojo turu sore. Kene tak critane kanggo sebo mengko sore. Kene tak critane
Ra usah ditepuk tangan. Ra usah kaset. Balen nek mo. Jane ngeten. Itu iku mangane. Lho kok tadi mau ya? Apa ya? Musik mari langsung tepuk tangan aturan lho iki. Aturannya. Tapi kan jenengan ora, musiknya mari pakai netok. Lah pripun nyata niki? Sampun napa lanjut? Sampun napa lanjut? Sampun ngantuk napa dereng? Ngantuk. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Arba'un min sa'adatil mar'i. Ana wong disaged diarani wong bejo nek dia punya papat niki. Napa menika? Sing pertama bojo salehah. Sing kedua anak apik. Ora mung bojo tok sing salehah, anake ya saleh anak api ini punya wong tua. Ketika orang tua bahkan sudah meninggal, anak akan memintakan doa kepada siapa? Kepada siapapun. Dungak wong tuaku. Dungak wong tuaku. Niku nek anak api. Bahkan ketika orang tua masih ada, nek anak api, anak niku kan titipan Gusti Allah nggih. Tergantung bagaimana kita memolesnya. Nek anak api, jenengan wadal loro, sakit, gerak, anak kepikiran Bu. Dan rumah sakit jenengan pun mboten sakit lapo-lapo. Nek anake api, rumah sakit niku iso-iso kebek wacaan Al-Qur'an. Anak pertama maca Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Anak kedua maca Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa 'ala kulli syai'in qadir. Anak ketiga maca Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin. Anak terakhirnya kelintangan ibu. Kuat, Bu. Kuat. La ilaha illallah. Ibu wis ora iso ngucap la ilaha illallah, dibimbing Allah, Allah, Allah. Niku nek anake apik. Nek anake elek, ditekok. Loh, sakniki lho akeh Bu, anak kepengin wong tuane mati. Loh, nggih saestu kata lare niku pengen wong tuane mati, wong tuane lara lho ya Allah. Jenengan biyen nek wekdal anak lara, niku kan kudu nangis nggih Bu nggih. Anak tasih alit iki lho, lara wae panas, ibu-ibu niku nangis. Kula sering temani teng rumah sakit ibu-ibu gendong anake. Anake nangis, ibuke melu nangis. Dok, ayo dok, berikan yang terbaik untuk anak saya, Dok. Ya Allah Dok, ayo Dok, berikan obat terbaik untuk anak saya. Ayo muga-muga anak enak waras. Ayo nak, waras nak, sehat nak, diperiksa no. Orang duwe-duwe nih kok dipeksa, nggih Bu nggih. Sampai diutang-utang no. Anak, wong tuane loro. Ojo, diperiksa no ning gone dokter. Wong ibuke watuk ae lho disenen. Ibuke watuk. Bu, ojo watuk. Lah, Dok, ibu watuk ora ono. Ojo watuk. Isin aku ambek kanca-kancaku malu. Gerisi, semerap gerisi. Gerisi niku. Gerisian niku kayak ngoten niku. Napa sih? Berisik. Ojo watuk. Ibu isih watuk-watuk. Anak ibu meneng ojo rame. Lah ya apa? Mosok ibu watuk ora oleh watuk. Ya dimpet. Akhirnya watuk dimpet. Dokter dimpet nih sorpret. Ngono iku mergo anak gak soleh makanya nyuwun sewu anak apik niku nyenengno wong tuwa. Nek anak elek jenengan teng rumah sakit ora ono bacaan Al-Qur'an gak ono. Bahkan jenengan pun kape nazar nafase wis kate entek niku lho. Dereng mati nafase wis kate entek. Nek anak elek-elek ya Allah meneng kabeh. Ora ono sing maca Al-Qur'an. Ngono iku nanggone atine ngomong isuwene gak mati-mati. Akeh anak kepengin wong tuane mati. Na'udzubillahi min nek anak api, wong tua sedo, yo dijalukno donga, diadakno tahlilan. Biasane nang tenggene Surabaya niku wonten ngeten 7 dinane.
Mriki mboten. Nah, pitung dinane terus 40 terus 100. Terus matur-matur dereng setunggal tahun, kalih tahun, matur-matur 1000. Niku nek anak apik jaluk donga nanggone tangga-tanggane. Makane jenengan nek diundang tahlilan teko. Ojo katik pilih-pilih. Bapak-bapak biasanya pilih-pilih. Nek sing ngundang sugih teko. Nek sing ngundang ra duwe ora teko. Nek sing ngundang sugih hae tahlilan koyo yo Allah. Ilallah. Mulai takoni tanggane. Teko ndi Pak? Tahlilan. Oleh berkat gede ibu. Barang nama wong gak duwe. La ilaha illallah, la ilaha illallah tahlilan kaya wong ra niat. Mulai takoni tanggane. Teko ndi Pak? Tahlilan oleh gedang kok sitok tok. Iku jenenge pilih. Sing biasane kaya ngono wong lanang apa wedok? Wong lanang. Gak, Bu, ayo Bu emang aku wong lanang ayo. Sing biasane kaya ngono wong lanang apa wedok? Wong lanang. Wong wedok mboten wonten, sing kados ngoten mboten wonten. Wong wedok iku biasane kekancane iku biasane rodok sing sugih kumpul sugih, sing ra duwe kumpul ra duwe. Kok nek karo sing sugih besti. Nek karo sing ra duwe ora besti. Tiang mriki nggih ngoten niku? Nggih. Tiang nggih dugi to mriki? Dugi. Dugi to mriki dugi. Wong iki gawe kedung apa? Mau jadiane coklat. Ngapunten. Sing gawe kodho ireng nang kene ora mek aku tok. Nah delok ya akeh sing gawe kodho ireng. Jajal kodho irenge nang ngisor panggung apa nang dhuwur? Dhuwur. Wong ini dhuwur panggung. Wong ini dhuwur panggung. Wong e ngadeg apa lungguh? Ora ono sing ngadeg nang niku. Makanya gek nyun sewu sering kali awak dhewe tahlilan niku ora niat tahlilane tapi golek berkate ya wis ora apa-apa. Yang penting ojo lali ndongakne karena doa yang baik akan kembali pada diri kita sendiri. Sering kali awak dhewe nek ndonga gawe wong liya niku koyo ora koyo ndongakno koyo awake dhewe. Biasanya nek pas wayahe tenggene nikahan jenengan kan disuwuni donga. Mugi-mugi kemanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Putra-putri ini solih-solihah. Amin. Jenengan sing hadir mriki utange lunas kabeh. Amin. Nek gawe awake dhewe niku lho. Kaya temen lho. Napa mboten angsal? Angsal. Tapi jangan lupa mendoakan orang lain juga. Doa yang baik niku balik nang gone awake dhewe. Semakin banyak kita mendoakan orang lain, semakin banyak doa yang kembali. Sami kados ngeten. Jenengan bakda salat biasanya waktu sholat, saya ngapunten, masjid tenggene mriki putih tangannya nduding mriko. Masjid mriki biasanya sepi napa rame? Rame nggih, Masya Allah. Jamaahnya rame. Ayo coba dijawab. Masjid mriki biasanya jamaahnya sepi napa rame? Rame, Masya Allah. Biasanya jamaah teng masjid sing nggih nggih sak meter kampanye mriki nggih. Ya Allah, alhamdulillah. Berarti jamaah niku sampai ning jowo-jowo masjid ngoten niku nggih? Ya Allah, ora ono sing nang jero blas nggih. Jowo kabeh. Coba kula deretan masjid niku rame pas sembahyang napa? Nak mriki basa riyo napa riyo? Buat. Hah? Buat. Bodo. Bodo. Berarti masjid mriki biasanya rame pas wayahe sembayang bodo. Sembayang bodo niku hukume wajib napa sunah? Sunah. Sembayang subuh niku hukume sunah napa wajib? Jamaahe akehan subuh napa bodo? Lah napa? Soale kelambine kudunge mukenae kalunge gelange tapi
biyen iku ora masuk tenggene logika kula kok ono ya wong iku kudu mas rela utang. Dadi iku mas iku sakderenge riyo ya dibelani utang. Mengko bar riyo ya mas ya ditolone gawe bayar. Awas babakan masalah utang ngean. Niki akeh wong wani utang tapi ora gelem bayar. Malah kadang ana wong iku sing utang luwih jahat daripada sing utangi. Mleke rek TK. Betul. Akeh wong iku wani utang ora gelem bayar. Kaya utang galak sing utang lho Kak sing. Silakan aku tunggu, Mbak. Sopo mana sing ngene aku nek gak sampean, Mbak. Sampean harapanku satu-satunya, Mbak. Silakan aku sajukan ke tanggal 30 langsung tak balik, Mbak. Iki tak sini yo sajukan. Kok tanggal 30 balik kan? Iya, Mbak. Tanggal 30 tak balik. No, Mbak. Aku ngelak Mbak ki mau guru ngombe, Mbak. Ora iso Mbak sedotane disolasi, Mbak. Iki ora iso buka, Mbak. Sopo muni amber iku? Mbak. Sopo maneh sing milih iki matang jaya kaya enak. Tak sini ya Mbak, tambali tanggal 30. Barang tanggal 30 dijaluk, Mbak. Duitnya wis ono apa urung. Luwih jahat. Alah, duit semono ae dijaluk. Duitnya sampe tak akeh sih. Duit semono ae dijaluk. Ngoten niku wong kaya ngono ono apa akeh? Wani utang tapi ora gelem bayar. Malah kadang-kadang wong sing duwe utang iku biasanya statusnya iku jalan-jalan rono, jalan-jalan rene. Sing utangi nang omah manani wak tahu tempe. Nggih napa mboten? Nggih. Ku sing muni nggih koyoke pengalaman. Akeh saudara, akeh seduluran pedhot gara-gara utang. Akeh kekancan pedhot gara-gara utang. Makane kedeng hati. Balik ke pembicaraan tadi. Anak sing penting kudu sholat, aja sampai tinggal sholat. Jadi peringatan Isra Mi'raj itu sama saja seperti kula jenengan memperingati ulang tahunnya sholat. Kan perintah pertama kali wekdal Isra Mi'raj. Kula kadang angen-angen, andaikan yo sido sedina sewengi awak dhewe sembahyang ping 50 dengan kesibukan jenengan yang luar biasa. Isu kerja, awan kerja, nonton-nonton sibuk masak sembarang kali sembahyang ping 50. Pripun? Terus kula nggih angen-angen andaikan Kanjeng Nabi mboten sungkan nyenyang malih 5, terus Kanjeng Nabi mboten sungkan nyenyang malih tenggene Gusti Allah. Nggih, kula jenengan ora ono sembahyang, ora ono salat. Akhirnya apa? Tidak ada media kula jenengan berkomunikasi dengan Allah. Sembahyang niku lak media kula jenengan berkomunikasi dengan Allah. Leres nggih Bu nggih? Makanya aja sampai tinggal salat. Nek jarene wong Surabaya ngeten. Salat cakahe agama. Sing durung salat padha lakono. Ayo kari muni noe males. Pripun sampun ngantuk napa dereng? Gurine paringi no nggih. Salat cakahe agama. Durung. Sing durung salat padha lakono. Maksiat penyakit agama sing seneng maksiat padha lereng.
Pripun niku? Mula salat ayo dilakoni dhuwur lan asar jok nganti lali iki piye ya grup Banjari kula nyanyi gak ditahui. Wah, kecapan Bu. Ya wes saya kecapan riyen enggak apa-apa wes. Iki kok wajahe melas kabeh nyapa. Wau selawatan sampean lami to? Derek. Oh, derek. Oke, baru maghrib. Ayo. Oke, tak baleni moko mula langsung masuk ke tamu ya. Sik ayo. Sing salat muga-muga umure dawa. Amin. Sing gak salat dan salat mula salat ayo dilakoni dhuwur lan asar cok nganti ya apa sih? Ya iku nggak mentah Bu. Ayo tak guna. Aku jadi mulai cepat. Ayo. Sing gak sholat dan sholat mula sholat ayo dilakoni dhuwur lan asar jok nganti lagi maghrib isya ojo ketinggalan syukurane ojo deritan mula sholat ayo dilakoni dhuwur lan asar jok nganti lagi maghrib isya ojo ketinggalan syukurane ojo deritan. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Alah. Nyanyi tak enak-enak no. Sing nago ya wis enak. Mula salat kudu mek ngene tok. Kok iso mendadak ya? Lah pripun iki sampun apa lanjut? Lanjut apa? Men balik arba'un min sa'adatil mar'i. Napa mawon niku sing pertama bojo sholihah. Sing kedua ayyakuna auladu abroron, anak apik. Sing ketiga, nak kepengin anak apik, wong saged diarani bejo, carane dia harus punya lingkungan sing apik. Kok jenengan duwe kanca apik, berarti jenengan wong bejo. Jeleng-jeleng deh. Dan lingkungan apik niku dicari. Iya, itu jeleng-jeleng. Kok lingkungannya jenengan elek, golek lingkungan sing apik, dicari, kumpul wong sing apik. Nah jenengan biasanya nanti kepiren kaping telu wong kang saleh kumpul wong sing saleh ben katut saleh. Anak-anak yang saleh salihah, anak-anak sing apik niku biasanya katut wong tuane. Anak niku delok contone, delok wong tuane. Ana wong tua apik, anak elek, wonten apa mboten kathah? Ana wong tua elek, anak apik, wonten apa mboten kathah? Tapi rata-rata anak yang terbentuk jadi anak apik niku biasanya wong tuane yo apik. Soalnya hidup itu saling mempengaruhi. Lah sak jam sih. Coba sakniki kula sering mengilustrasikan ini. Kuat. Nek pancen jenengan gerenganku. Rame wong. Sekarang semuanya tangannya diangkat. Kabeh. Memori. Sing angkat tangannya tak tunggu nomor swarga. Amin. Masya Allah, ternyata sing nggo kursi melu kabeh. Sik, tepuk tangan sik kangge sing melu. Biasane. Kula nak ngisi teng pundi-pundi. Biasane sing nggo kursi iki ngono ku. Liyane ana tangan sing nggo kursi iki. Tapi
jajal, angkat tangan sedaya. Nggih. Sama dia angkat tangan sedaya. Sekarang gerakan pelan-pelan. Gerakannya jangan gini ya. Gini. Memutar. Gerakan pelan-pelan memutar. Lebih cepat. Saiki dalenan janggote dewe-dewe, janggot. Janggot. Kula ngomong napa? Lan jenengan lho kok nyekeli bathuk. Wong kula ngomong janggut. Terbukti kita lebih cepat menirukan apa yang dicontohkan daripada apa yang diucapkan. Jenengan ngomong ning gone anake, nak, budal nak sembayang, ibu nyekel. Anake budal napa mboten? Mboten delok makne. Delok ibu anak-anak yang loman, anak-anak yang dermawan itu melihat orang tuanya juga dermawan. Wong tua, ibu nek api, anak duwe roti. Ana roti nak kancamu ana pira? Ana 5. Roti disigar dadi 5. Sret, wehno kancamu. Iku ibu loman. Ibu medhit. Nak, rotine mek siji, singgahno. Ora ana tunggale. Iki ngomong kan. Iki sing guyu biasa. Sing guyu yo biasane. Makanya kepengen anak api, wong tuane ya kudu api. Ngoten ya Bu nggih? Anak dijak teng masjid, ayo le nek masjid le melu pujian. Ah niki ngomongi le. Lare-lare nek pujian kudu genah. Aja ora genah. Napa nek sing kudu genah? Lirike. Kula nembe mawon kepiring ana arek pujian. Bocah cilik, jejer malih. Malih iki. Liriknya sing genah, ana wong pujian Sunan Muria Raden Umar bin Khattab. Ya ngono iku pujiane bener napa salah? Salah. Lah terus napa mboten angsal pujian dalam basa Jawa angsal. Asalkan liriknya bener. Pujiane biyen jenengan kan basa Jawa. Kanjeng Nabi Muhammad lahire ana ing Dino Senin 12 Maulud tahun gajah. Apa gajah itu? Engkang rama asmane sare. Niku bahasa apa? Bahasa apa niku? Basa Jawa. Engkang ibu asmane Siti Aminah. Itu bahasa Jawa. Apa boleh? Boleh. Tapi lo gak sholawatan. Allahumma sholli ala apa pujian. Sing penting kalau sholawatane. Bocah cilik-cilik kan ana sholawatane. Sholli wa sallim. Wali songo ya ana sholawatane. Ya Rasulullah salamun alaik. Alamatnya anak soleh ya ono sholawatane. Ya Rasulullah salamun. Rapopo, sing penting sholawat. Saiki kan akeh arek-arek lagu tenggene TikTok niku arab-arab. Tapi duduk sholawat. Iya, digawe pujian. Mosok mari adzan, mari donga adzan Allahumma rabb hadina wa kita wis donga sampai ayat tetap pujian. Wala umriki lakin talikit tinta. Ladah ni syak kenil kuwa tasretek wa ita. Oh itu duduk sholawat. Niku sana sholawat, ampun digawe pujian. Do you understand? Yes. Wis paham ora paham pokoknya muni. Do you understand? Mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Yes. Ingkang nomor sekawan, ciri-ciri orang sing bejo. Napa niku rizquhu fi baladi, rezekine nang gone negarane dhewe. Ana kan wong iku rezekine ning gone luar negeri. Ana wong rezekine nang gone negarane dhewe.
kerja ning luar negeri niku tantangannya luar biasa Bu. Abot aduh teko keluarga, aduh teko anak, dia napa mboten? Jenengan kondisi ini terjadi mriki, berarti jenengan termasuk wong sing bejo. Mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan rezekine tambah kathah. Putra-putrine solih-solihah. Amin Allahumma amin. Jenengan lho Dani yo senenge anake apik. Ya Allah sore-sore budal ngaji, wis ayu. Ape nanti nduk, nanti iki Bu ati budal ngaji ya Allah, wajahnya cantik, akhlake baik, klambine apik. Seneng apa mboten? Sampai digambarkan di sebuah lagu. Bocah cilik, cilik, jejer. Marek-marek pakai R. Marek, marek, malik-malik. Sandangane resik tumindae becik. Sandangane resik tumindae. Kok nemu nadai sama nemu? Sik. Bocah gimana yang di belakang lanjut? Yo bersama Maka dengan berakhirnya lagu tadi berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan dalam acara apa ini? Kok iso apa itu? Pengawasan, mungkin barokah manfaat. Sing apik tambah apik, sing elek katut apik. Amin Allahumma amin. Iki mengke sing awas sedoyo mengke tanggane mriki sampai badhe sampai mantun donga nggih. Sing mriki sampai mantun donga kula dongakne saged ziarah Makkah Madinah. Amin. Amin Allahumma. Allah nyuwun ampunipun pangapunten pasti wonten bahasa-bahasa kula sing ngerati boten pas kalian yang Trenggalek atau bahasa yang berbeda. Kalau nyuwun ampunipun pangapunten sedaya pada hakikatnya hanya perbedaan bahasa saja. Awas jangan mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Sing mulai sadurunge ditutup doa. Iya wis pokoke tak dongakno wis urip kae. Sing tegene mriki sampai mati donga kula dongane sedaya kaapian tegene mriki jenengan. Kula tutup kula afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.